Assalamualaikum, hai rek, apa kabar? Sugeng rawuh ing Arfada Faiki YouTube channel kanggo sinau basa Jawa. Ojo lali like, comment, share, lan subscribe. Ing video iki kita bakal sinau ngenani arane anak kewan. Langsung wae disimak video nih. Anak asu arane Kirek. Anak babi arane Gembluk. Anak bandeng arane Nener. Anak banteng arane Wareng. Anak boyo arane Rete. Anak bebek arane Meri. Anak cacing arane Lur. Anak cecak arane Sawiyah. Anak doro arane Piyik. Anak kodok arane Precil. Anak kubu arane Uler. Anak kucing arane Cemeng. Anak lowo arane Kampret. Anak laler arane Set utawa Singgat. Anak lamuk arane Jentik. Anak lemut arane Uget-uget. Anak gajah arane Bledug. Anak jaran arane Belo. Anak kadal arane Tobil. Anak kalajengking arane Ketupa. Anak kebo arane Gudel. Anak kepik arane Mregi. Anak kethek arane Munyuk. Anak lele arane Jabrisan. Anak lintah arane Gembluk. Anak luwak arane Kuwuk. Anak manuk arane Piyik. Anak macan arane Gogor. Anak merak arane Uncung. Anak menjangan arane Kompreng. Anak mentok arane Minti. Anak nyambe arane Sliro. Anak pitik arane Kutuk. Anak sapi arane Pedet. Anak singo arane Dibal. Anak tawon arane Gono. Anak tekek arane Celolo. Anak tikus arane Cindil. Anak tongkol arane Cengkik. Anak tumo arane Kur. Anak urang arane Gragu. Anak ulo arane Kisi. Anak walang arane Dogol. Anak welut arane Udet. Anak yuyu arane Beyes utawa Mbes. Nah, konco-konco iku mau arane anak kewan. Ayo disinaoni lan dirungokake bola-bali supaya luwih apal. Sakmene wae video sinau basa Jawa arane anak kewan. Muga-muga manfaat ya kanca-kanca.
Sakmene wae, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.